Kondi ya kondi Kondi mabengi Mulai jam 11 kondi ya Kondi kok kerja mak Kerja apa rat mulai tengah wengi eh? Kono modem -modem, mak, lho, ya Kondi juga bodoh-bodohin mak lo ya Mulai musingit-singitan alalim maling budal Kondi kok kerja mak Saya ada meeting Meeting apa rat Mulai tengah wengi meeting opo? apa Apa sing di meeting no Kondi kok Kondi kok ajak tambah gak kenal lo rat Aku ini diamanai wong tuamu, kau ngonjo gawakmu. Aku, Aku ini sinrat lek rotonggo, kon mulai tengah wengi, kau iku wedok. Coba iku ro gilang apa gilang gak tambah rame? Untunge gilang mah gak mule pisan. Lah gilang gak mule gak sampe seneni, Mak. Aku mule jam 11 saya wis seneni. Kon iku ya apa sih, Rat? Bodho apa ya apa? Gilang arek lanang, Rat. Metu tengah wengi gak mule ya gak ada resiko. Lah lek awakmu, kon wong wedok, resikone lek ana metenge ya apa? eh? Ojo oh, di baleni mana lorat? Aku kerja, ma. Gak percaya. Kerja apa muli jam 11 bengi ya? Eh? Kerja apa? Wesh, gak oleh di baleni mana titik. Kini, tak benak-benak surah Ojo oh, dilebok, no, ma. Ditok, no, ae. Yorapian dilebok, no, tanak. Ditok, no, Kon tak diaturan di WC, bar. Iki di no pertama melebus sekolah, ak, Dinebokno seragamé cek rapi. Didelok guru kuwi baik-baik, apikan ditokno. Ditokno elek, mobrot-mobrot. Wis meneng wae manut nang mama. Menang, menang. Tah, menang, menang, menang. Carno adek sakrapi anake, Dik. Lek anake njaluk ditokno ya, cek ditokno seragamé. Sampean pisan wong arek tasmu sekolah kok penampilane apik rapi ngene lho. Sik menang. Aja oh, diunggah-unggahno loro ndoku. Oh iya ya ya. Berarti colane keciliken, Mas. Ngene lo api, hmm. ngoco lo, lak rapi, kan ganteng ini, daripada ditokno mobrot-mobrot kaya preman nae, menang. Ngene lo, lo, lo. Mau jodhitali, katita lebokno ini. Api yang ditali pital sepatu, cek rapi pisan. Mama rek sembarang barang pas diatur kabeh. Loh mama ini seng lebih paham. Kok gak percaya, tali gak gelem ditokno seragam gak gelem di lebokno, meneng po manut kene wong tua, mene lo eh, enak kan sepatuan rapi, rapet, gini gini gini, gini. eh. Ayo le, lu siapa? Kilo, bantote gawan ya. Iki segoe lumayan akeh, isa dimamah konco kanca-kancane wong loro wong telu cukup. Mari ngono nek kene ana eseng-eseng kangkung, tempe goreng ambek dod dadar nyok digowo. Aku kate sekolah, mah kudu rekreasi. Lah terus opo Mas sing gowo bontotan? Moh ma, aku mau gowo isin aku mbek kanca-kancaku sekolah. Lah ya opo sih rek? Mama wis tadung masak-masak nuket mang isu. Ayo gowo iki lek gak tak uncalno tak buak lo yo. Kene D, kene D, aku ae sing gowo Lah terus arep opo Mas mangane engko? No, ma, kan ono kantin, Mau tak sangoni 200. Keceplosan, Kang. Mang tak takoni anake disangoni piro jare 50. Saiki -e, disangoni 200. Arek sekolah sangun 200 kate tuku opo Dik sekolahan? Kat tuku kathok ah. Pekerku pertama melbule, kok dini kantin foto tutup iki lo tak gawat no ayo di gowo. Mama, Mbak Lel, iki sih dino pertama akbar kait melebus sekolah, sama nulis buwo ak bengok koyak ngono. Danio bendino, gak kuat kau pengku. Iku lapo akbar di gawani tremos. Ada iku budal sekolah, Mbak Lel, gak kata, kata budal kemping. Ojo nyocot, emang gak oleh tau, wong tua gak wakno anak ibontot nang sekolah. Ayo budali, sih budal sosis. Ya, hati, -hati mas. Terno anaknya sama-sama ngarep sekolahan, loh, mas. Hei, eh, ga oleh bantah. Gurue ngomong A, ya kudu A. Gurue ngomong B, ya kudu B. Kudu manut aturani gurue. Ga oleh ga aturannya dewe. Ngerti? Sing pintar, dewe sekolah. Ngerti, mas. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. kon kate emos, ah? Kudu Tante Susi, MPLS. Opo MPLS, si kubar? Masa pengenalan lingkungan sekolah. rati kanom mos sing kaya dipring iku gak ono. Wah yo gak seru bar. Lek jamané tante Susibian mos yo sampe kate tukaran barang tak? Saiki awak lak pertama kali mlebu sekolah. Koleo oyo, kakak kelas sing uayu dhewe jangan kenalan. Pokoke mos, tante Susi lek duwe ponaan iku genahane sing elek, kudu sing uayu sak sekolahan. Wis ndabudal ndabudal. Iki tantan iyo kuclok arek-arek golek ilmu, tambah dikong-kong golek pacar. Ae, ndak budal akbar, iyo! Ae, mas, ndak budal, mas, hati-hati, mas! Enggak, popo, ah! Ponaanmu dikong golek kenalan kakak kelasik paling ayu dewe. Laupo, asyik! Seneng, re, ndelok mas Fikral aku rambik akbar. Tapi iyo saakan, biasanya budal kerja langsung. Saiki ngeternuk akbar budal sekolah disi. Iyo Mbak Lel, aku yo saken ndelok Mas Fikral ngomong anak tapi dudu anake dewe nyangoni pisan. Lah ya iku khusus. Wes kan ndak budal apa seneng mama? Budal. Lah gak muleh nang oma? Rong dino lho gak nang Aku iki mbok ngebojomu apa Jawab. A aku gak muleh wedi Mas Lah sampean tambah ngamuk-ngamuk. Kon wedi berarti kon niku ngerti lek kon salah. Lha opo kok kasih lelah mbok ini. Tak genteni, Mas. Tuku anyar lah iso sih. lha opo genteni tek lelah? Lah sampean winginane tak takoki perkara kulkas, gak jawab meneng Soalnya Soale awakmu jauh jiat. Pegel-pegel kulkas iku tak obong. Jawab apa lagi? tak buat nang kali. ini niku lapos sih, Mas? Perkara kulkasnya kok dowo. Aku iku isin nang Fikral. Panane fikiran ana aku iku lho ya apa? Dikira penampungan barang bekas paling. Lek awakmu cocok mbek aku, sembarang wis aku. Dilanjut apa rumah tangga iki? Sampean Mas, perkara kulkas dampake sampai anjak rumah tangga barang iku lho. Lho aku harga diri nomor siji, mbok Mas Jarno tak buah ya aku kulkas ini Mas Kedang. Kim, oco Mas Kim Ya Allah Mas Kim Iya, iya sepuluh nih aku ini nih gak paham dengan sampean Mas Kim Oh, gak manut dengan aku Mas Kim, iya sepuluh nih Sampai aja temperamen kayak ngono Mau mba apa kan Strawberry Tapi gak apa? Gak smoothies Wes ojo aneh-aneh sus, ayo, ayo buyar Buyar kau aneh Lah, kok mbak Lela iki? Uwes gak usah aneh-aneh sus semuti, -semuti apa uwes, tambah kak karung-karungan gak usah! Apa usah mbak lelka? Kau ingin gaya puding lele, jaringmu enak, ujung-ujungnya apa? Gak kok pangan, gilani, gara-gara mutah, iki tambah opo, gedang, strawberry, gak usah! Sampai diterusin lo duluan yuk, gak usah aneh-aneh kan? Ojo diterusin lo, suhu sering kesono! Kak jelas son, kok ngarek hati gaya semutis kok iso gak oleh? Tak buatin semutis ya, Nak. Biar kamu tambah sehat. Strawberry. Terus pisang. Nah. Terus susu kental manis. Wih, enak. Poligi. Selanjutnya dikasih es batu. Ah, seger. Terakhir dikasih air. Nah. Iki blender lawas, blender buosok kok suwe gak halus-halus. Sus. Kolab wis se lo dilanjut tambah blender-blender di jero kamar lo numpluk kb apa, ini parah aneh ayo buaksus, buaksus oh, coba lo, ngawur sama ini ku dibuak, dibuak. enak iki pisang sama strawberry ayo enak cobaan, cobaan iya tak coba hmm, kan? hmm? hmm. kagregetan kok oh, ini ku gak soalan alam? ini lagi lo cobaan? lo lah kata cobaan disini, mau lekom enak oke, okay, oke okay. hmm Woh uh, enak, cobaan lah gak percaya yuk Enak sus, jauh aku yuk Mau, wong mang samen ngilok ngilok no, sa ika tinja lu Jauh ah sus, titik air lo enak sus Iya iya, ngok tak ingai wes, kona matua Blender ni jauh boi, jauh di kamar lho, enak ci berat kabe kadung mbak le, samen matua kona lo wes Ingau no yuk? Iya Konto enak gaesak, eki berhasil sus Diluk, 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 diluk hmm. Enak sus, gedang, kecut, stoberian, lalu gile-gile Jauh lho, yoh Sik, gelas, tak cukup gelas, sik, sik, Duh, kara-kara mbak lelarek, mali mumblek kabei Wah, boy. Sus Aku jauh eki sus Maksud e? Lah iya, aku jauh orang gelas Kok katir orang gelas? sak gelas, saya katak kaya ii kok Lagi kan agak sus, mau jauh. Iki lo gelase. Mau mbak Lel, iki stroberi import larang. Manfaatnya kayak kesehatan nih kuake. Lah terus aku jauh dia ada yopo, mau so kalian ada tangan doang ini nih. Gelas apa nih sus? Yo ya, iya lah kate. Kon kok yo nemen sus sus. Ayun jauk iki paus iji ae, kaa daiku lukas kene ayo Kaa kaa ka, kaa kaa iku lai gelam, lai iku gelam, lai iku gelam Ijaan Kree kua reki ma dik pa ayo! Kwa? Iki rau dik dik aang lel, iki taa aau me dewe Awa sampe kaa kuwa rani dhlo nito Smoothies, sopa ma ni smoothies <coughs> hmmm awas lo yo iku ana campurannya beri lo mbak lel dah <tuk> saya kena kan sos kak kak ngonoa iku ayo iku lo buah emak iku larang mbak lel strawberry ini mbak lel suan ya oke where lan kumbak andik jedeng sampai nombok sak gonong katika ternaga kumbak sampai ambunnya kecut Sabar cak, iki lho kuku-kuku anyar letak gaya umba umbah-umbah, dileme copot. Wistala, tak umbah-tak umbah meneh? Bengong ambik kuku ae, awas yo sampai kumbahan meneh gak ke umbah, tak suek-suek ambik aku. Mangan besenok garbu, ala lewong soge ae. Opo owe cak, hak asasi. Lapus itu lho Kapo ah, mangan dog bengong mbek kuku ae. Wong oh, kari molo lho enak. Mundar kon yo, meneh dihukum gurumu gara-gara kuku iku. Ih, doa jelek kembali kepada yang mendoakan ya. Senengane lho, dungakno adike sing elek enek. <tuh> Sis, gilani, kukune dowo-dowo koyo mak lampir. Sarange kuman. Mari gawe kok-kok go opil, mangan jajanan. Yihi. <tuh> No comment itu si derita lo masa bodoh gak mau tahu No comment itu si derita lo gak peduli siapa lo No comment itu si derita talo lo masa bodoh gak mau tahu Assalamualaikum Waalaikumsalam kau tuh kau bilang kau kait mulai gu turomai wawan mak kau niku yo ya, tuoma dewi turomai wong Kolek akras ndewamagon pisan kono lho gombalanmu melo wawan. Omah, Mak, aku turu me wawan iku lho jarang. Mas yo ngono. Aja mabuk-mabukan lho yo. Ora, Mak, duwe apa yoan kate gawe mabuk. Yo bae ae kok duwe akal. Wis tak transfer sayang 250. Kamu ojo telepon dhisik, engko elo tak telepon balik. Mama Lela, Akbar kemana mana Mama Lela? Luakbar ya sekolah tau, wang pertama mabalibu sekolah La awamu ga sekolah, bolos yo Kau iso nim bolos pulang-pulang mabalila, me abseng tok Api mabalila Kau ponen singa api, kelambi nih Kok kelambi? Bandone, api lucu Kok tambah bandu itu loh Kau lipstick Tambah lipstick Iki lo mabalila, kukune Kukune bulan Ya Gusti Pangeran, dia Pak Noailan modelan itu kumulan, kelar kelar doa dawa dawa koyok ngene. Ini. ini tuh namanya di atma -ah, at lela biar kelihatan slime. Sik, talan, lek kuku mu dawa dawa koyok ngene. Lah awak lek cewok ya opo, opo gak nyokrok. Lek cewok bulan pakai tisu sementara Mama lela. Bulan. Janai. Susi. Susi. Ah, was tak kuabi yo ambil sapu mari Kok isane ana no wong mangan mbas telek iku lho. Mbak Leila iku ya ngono, kok pros. Ya aja nyalakno bulan ta to Susi. Kan ama Leila takok, bulan lek cewek gawe apa? Tak jawab ta, gawe tisu. Soale lek gawe kuku gatel. Pwes lan, ayo eh, berbusus. Sama ini ku anjen mbak lel, kok iso mangan, bas? ini anak ngomongan bahas kopros? ku lapo, takut bulan cewek-cewek barang, cewek anak kena menisan. Pwes, kan lu biasanya kopros gak popo, kok dengaren kopros mankel. Yang ini ini mood lagi gak apik mbak lel. Ay, mulih. Mulih, tak amankan tanpa susi tenangannya, gak kira lapo-lapo. Ay mulih lan. Anak apa sikat semire? Gak anak wan, dawe sikat untuki podo hewan Ya apa lang sido ilang, abang apa biru? Jarimu ya opoan? Abang ketok seger, tapi biru ya apian lebih kalem. Wis kalah abang elang menurutku cocok ga rambutmu. Lek nurute sampean Pak Api Andi, abang apa biru? Abang apik sing. Biru ya keren. Dicampur ae pokoan. Rong semil ta di Ya gak ngono pisan Wan, dimodifikasi. Api awan. Woh, yo wapik lang, kowe artis-artisi bukotai lo, kon. Wesh, iki kombinasi sing pas. Kon, lek melaku, pangling ta, uang dulu awakmu. Kira-kira tambah ganteng, awan. Loh, yo ganteng maksimal, leh. Wesh, talang, kowe lek jati dan ngocok. Ganteng-ganteng. Jati, krek. <laughs> Cama dikuya opose pak Nam pipi pipi kok iso di pisan iku lo Ayo wan kocok semirno Kok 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 Titi ayo wan kocok itu wan Weh so pak iku lo ratak notik gilang Wan, iki ngendani pirang jam di bilas wan Sat jam setengah podo ya wan Ngawut, yom brodol nambut e pak pak Lah terus pirang menit wan Limau menit cukup Wan, iku lo semir Ndi Iku lo wan Jono nguhawot samen pak, pak yukaiso, teh samen opo semiren Aldi <laughs> oh <cuman. laughs> Aldi cair ngay lang, nek mo jenenge ya? jenenge opo sih pak? kan lek teh wawan? jono jono tek <laughs> Deku... Aldi lek tek mo opo jenenge? aku wono, jenenge gatot opo gatot? kagak berotot jembal <laughs> berarti sering <laughs> <laughs> <Saringin> kejimba <laughs> <laughs> woy sayo pak, jokoyonto, ikilu dibilas Kok beri wan? popo, iku efek mas yon di salon yong ngono lang, podo ae. Lang, diloen yo, hasilnya api ndi. Abang karyane wawan, biru karyaku. Ya opo lang, wapi kan karya kita berdua iki. Lah kok kaya cendet wan? Wapi iki lang! teko kene ketok biru. Toko kene ketok abang. <laughs> Kon wole yo, takona makmu. Mak aku tambah ganteng nga aki. Oke. <laughs> abang biru <laughs> ma ma api yo tambah ganteng yo ya awal lang aturan di sapa rambut di semir abang biru kau yang ngonoiku he kau yang pt saya uan ikuloh siapa sih nyemir wawan nih pak rt liare? eh nah, aku deh buri ya awal lang trt kau nunggu ya apa sih ada trt anakku kau napa no kau kau yang uraan kon yang ngono wan, muri kaca ini gak karu karuan. Carno ama, uang tambah keren ini lo, keren, ketek suran di gua. Samen kok tambah nyala no aku ambil pak RT semak. mak, uang sing pingin semiran ini kulo gilang dewe, aku nyemir no gilang gak dibayar mak, tambah iki lo, klambiku ku kena semir. Hmm, mak tuh niki, uang gilang seneng kok samen sing mureng muring. Kate gak muring muring ya opo teh? Dapurannya anakku tambah koyo mana cendet, kon yang ngono lang mana tahi. Sama ini gue dangdut bawa mak, kono lo mak. Irengan rambutmu? Yo, tapi ben. Irengan? Yo yo, pas. Wapi rambutmu tapi bilang, Yo pak yo, kau yang arah Jakarta ngono kau lupa? Iyo lang, gue tenggon. Ayo ale api awakmu ya sembilan pisan. Oh tidak, Kok lama lek kembar be awakmu lang. Iyo lang, lama malih pasaran kandeng kabe. <laughs> kok sopos yang le. <laughs> mas gila re, rambut rek, kok sumpangar mas lang. Wapi lang Lek kena sinar matahari lang.

Mari ngelamar kerja di indi le. Kok ngelamar kerja sih pak? Aku MPLS iki mau Baru pertama kali masuk sekolah Lah bar sekolah barang Ngutajana wong suge kok Maksud teh lang? Lah iyo wan Kanusana yang suge lah pok sekolah barang Pendidikan iku ya penting lang Aku ayah asli yuk pengen sekolah tapi gak iso Leksa iki ngesel gak iso sekolah hmm, gilang iki Pendidikan iku penting opo sing digolak Pengalaman Sekolah oleh Ojo menolaraan iki <tuk> <nebisro> <tuk> Loh, apa ngpirul lampu ne? Tamtana. Tapi ketutudu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, rek wis mulih sekolah rek. Ya opo les sekolah lancar? Lancar mah. Pelajaran opoan iki mau di sekolahan? Yuk, kalau pelajaran mah kan tas masuk. Oh, lah terus, lah foto perkenalan, perkenalan apa sih? Yus perkenalkan nama saya Sakti Auli Akbar. Jadi mama ini gak ditakon nih. Yo orang malah pun takon jadi kita mainan. Yo be, perkenalkan nama saya Sakti Aulia Akbar. nama saya, Aulia Akbar. Mama saya mama Lailo. Hmm. Ya, Engga. Enggak. Enggak. Oh. Sangwe dari Pilo nak. Satu sebelum kalau telu. tak kena kreptok iki mang. gak jajan nih di sekolahan. Enggak. Ya mam, dan juga piring, iku mama masak enak, terus anak sambelit do, anak kure, wis Joko, wis SMA do. SMA telom tahun dilengkas kuliah nak, mari kuliah rapi, mama duwe putu. Ma, iki iwa opo ma? yo iwa lahut le. Lah ya iwa opo? Iwa opo ya jenengnya yo. Jen Mang pokok tukwe iwa putian, us mamen. Enak dia mpe urang. Kau tak buwen tusno kena anu. Yo nang wong iku iwak. Ayo wis nang dimakan. Oh, diwarki yo. Yo, Ma. Anakku rek, anakku wis SMA rek. Koyok sik wingine nang cilik ngono tak sosial mulih sekolah SD, saiki wis gerang koyok ngene, gak pernah nakal nakal gak pernah bantah ama mae. Yo, Ma. Koyok ngene ya, aku ben yo. Anjay nenek dunia ini gak sing abadi Fisik akan berubah Semua akan tua pada waktunya Iya hmm. hmm. hey, nangis nice. Sus Susi <laughs> <laughs> Mbak Lel Rinio <laughs> Apa kau nangis Sus Telok <laughs> nambah lele kilo efek TikTok. Mau aku mau joget-joget. Duduk joget-joget iki telok entahlah. Lho, lho nah kok berubah jadi tuwek? Ya Allah ya Gusti, kok mirip Almarhumah ibu? Khusus wajahku, Khusus! Bu, aku kangen, Bu! Lho ya Allah, sus. Iki bu? Khusus! Iki kaya Almarhumah ibu, Khusus! Oh, tuh dunia mampir, sus. Umur gak melok duwe. Temenan, sus. Lek kon kepiner almarhumah ibuku. Ya wis iki wajah sus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa nangis, Mbak? Ini loh, Rob. Lihat wajahnya, Mbak. Kayak almarhumah emak, Rob. Oh, oh, oh kamu kayak Bapak Rok, yo iki Bapak khusus, Iya Mbak, aku mirip almarhum Bapak. <tik> bapak ini Mbak, Bapak ini. Iya Rok, ini Bapak aku masih inget Rok. Pas Bapak gak ada umur ya koyok ngene iki sus wajah Bapak khusus. Lah kok elek ngono sayang kamu yo keritaku. Heh Jenenge face sek sosyo tambah suyo tambah keriput emang kon kayuna eh lon wong ayarmu tambah nyepor tambah gede iki kon tuwe oh Ya opon oh, jane ka hidupane ki sementara. Yo mangar-mugar dhewe urip ning donya dikai umur panjang. Amin. Amin. Dikai umur barokah berkah. Amin. Dikai kesehatan. Amin. Diyatono teko marang bahaya. Amin. Dituntun dalam segala hal kebaikan. Amin. Dan dilindungi dari hal-hal jahat. Amin. Lah, iki wong sing tak goleki ketmang. aku bolak balik nang omes sampai tempat lekor gak ono yo gak ono samu aku kerjo aku ono perlu nih sama mbak sampean oleh jaluk waktu nih ya di lu eh penting nene lo sam ono koncoku dodol tanah di mergan ukurannya seket kali seket di tol murah sam murah aku piro sak meternya lo petong atus kan lumayan sam di daerah mergan kono Sek lagi berkembang, cocok deh perumahan, nek kapling-kapling ngono Sam. Ayolah, kapan-kapan nek -kapan survei. Surate ya opo Sam? Surate jangkep, wis langsung tuku wae mumpung arek e boto dhuwit, iku e paling sik iso nek e Eman Sam piro se? Wong atase 50 kali 50. He? Rundingan opo iku sampeyan ambek Tohir, Mas? Mulih kerja langsung mulai dadak jagong nek gam. Ngapo? Iki lho Dik tak Tohir Aku lel, nawani fikral, tanah murah, sopo ngerti jodoh. Aduh, gak ono urusan jodoh-jodohan nabi kon, wong kon ruwet ruwet wong, gak usah digubris mas kral, gak usah direken. Bah tohir kata nawani tanah kata nawani opo ojo gelem, gak usah bersangkutan dengan tohir, hir. Lah wong kon lo, urusan nabi gila nai ruwet, kon gak seakan tak, ya? Gila ngarek karo opo opo kok akali pinjaman online, ha? Ngono lo wong wetok. Urusan us mari malah ditawak-tawakno. Kirang iku wis mari len. Mak tun tambah tak kei 50, lek gak percaya takono wong isih urip iku. Haduh. Wis Mas, gak usah urusan ambek Tohir. Wong Tohirku menungso blebes. tanah-tanah kuburan ya iso didol barang ambek iku. Eh Mas, pelpum Mas. Wis sirkon gak usah urusan opo-opo ambek bojoku, opo ambek keluargaku. Kok nek kate dodol tanah Kon lho dolen dhewe nang tak sapa. Aku loh mas, jangan nggak percaya, blas urusan apa pun ambek Tohir. Iya dek, kau is mau lele? Iya apa sekolah nih? Lancar ah? Lancar pa, pa. Iku mang di cerita kau guruku. Itu siapa tadi yang nganter kamu? Kok keren, kakak ah? loh terus kan menentok gak jawab. loh ngomong ngole, cek ada tu salah paham. Yang nganter saya itu bu, itu bukan kakak saya, itu papa saya. Kowani-wani temen gurumu ngomong, "Yang antar keren kakakmu." Sing takon niku guruku lanang. Eh, guru lanang, tak kira guru wedok. lek sing takon gurumu wedok, siapa abar yang anter kamu kok keren kakakmu? Jawaben. Mamaku dek oma iso mombol Bu yo, aja golek rame timbang mamaku nang sekolah nyenjing erok. Tenan, mamanya nyenjing erok lek sampe ono gurumu wedok takon papamu. Mamaku wonge cemburu buta Bu yo. Aja nggu gawe singo turu Lek guru lanang ya wis gak popo. Cewapen papaku memang keren. Ngolu.